Matur nuwun sedulur di Sedepar, Mopo 105 Simpang 5 TV. Relawan pemenangan Anies Baswedan resmi no kantor sekretariat Anies Baswedan Kudus. Sejumlah ketua simpul relawan pemenangan Anies Baswedan for President sing kesebar ning Kabupaten Kudus bareng-bareng nekani acara tasyakuran penggunaan sekretariat lan posko anyar sing ana ning kompleks ruko dalan Kudus Jeporo. Posko iku bakal digunakno dadi pusat komunikasi 11 simpul relawan sing dijenengi Sekretariat Forum Komunikasi Simpul Relawan Anies Baswedan kanggo pemenangan calon presiden Pilpres 2024. Soko peresmian iku relawan sing kegabung soko Forkom Sirap, sejumlah relawan Anies ning Kudus video call disapa langsung karo Anies Baswedan. Anies pesen karo relawane supaya nyampeno program kerja Anies kanggo presiden lan ojo ngelek-ngelek pihak liyane. Sekretaris Forkom Sirap, Amin Kuduri ngomong, soko tasyakuran iki pihak ngelar uga sederhana lan mung undang sejumlah ketua simpul pemenangan karo macam-macam pengurus inti. Songo soko 11 simpul relawan Anies Baswedan, sing teko soko syukuran lan peresmian kantor Sekretariat Forkom Sirap Kudus, yaitu AB Club, Aliansi Nasional Indonesia Sejahtera, Sekretariat Kolaborasi Indonesia, Jaringan Nasional, Kumpulan Pedagang Pasar lan PKL, Ibu-Ibu Ayu, sing sebagian gede pengusaha UMKM, unsur Gema Anies Baswedan lan Satria. Peresmian kantor sekretariat relawan Anies Baswedan Kudus. Tadi, tadi sempat video call sama Pak Anies langsung ya Pak, yang disampaikan apa tadi Pak? Oh ya, Pak Anies menyampaikan bahwa apabila kita sosialisasi itu yang satu, intinya itu jangan menjelekkan calon yang lain. Ya, sampaikan saja program-program kerja atau rekam jejak dari Pak Anies. Saben simpul relawan duwe otonomi kegiatan lan bergerak sesuai target ning wilayahe dhewe-dhewe. Nanging yen wis kumpul ning kantor sekretariat, kabeh simpul nglebur dadi relawan Anies Baswedan. Lewat Forkom Sirap, kabeh relawan bakal jalin komunikasi, koordinasi lan konsolidasi sehingga ora kedadean tumpang tindih ning lapangan saka jaring konstituen. Mas Rukin, Simpang 5 TV.